dipun paringi caping gunung jenggleng rumiyin. Tisu. Kudu plegat-plegut malah apa to, Ndek? Enyah wae. Sundul pura kok. Kowe yen cara wong lanang ibarat hidung belang. Hidung belange sapa? Hidung belang golek-golek. Yen memaci. Paiko. Paiko monggo. Paiko. Paiko tambah sek. Kan yo luwung to sek. Ayo sam. Janur Janur ayo konel ha eh oh ya eh oh saru ngono Pak Eko lha saya kon Pak Eko Pak Eko tasih 50 kriceke landep-landep loro nasi ki. Nah, ya lanjut boleh. Nah, lah walaupun anu Pak, kok radi meruntus toh Pak? Mang meruntus Pak Eko meruntus. Pak Eko, gih. Kemering ngeringat. Kemeringat, gih. Mau sangune saya ketok nopo enten saya ket melih Pak. Nopo nak boten seket kali dosa gih boten nopo Pak. Bok menawi. Ojo ngeduk norego. Eh? Ojo. Tak itu. Ngeduk norego gih ora pantas. Sedoso Pak. Are ra itu. Nah, nangkene loro jeglenge nangkene loro. Nang sikil anu. Landep-landep. Ya tau kudu rene nek aku mbok bisik kok. Kowe kok senengmu karo iki gondrong terus tokek mau. Kok gumun aku jajane gondrong ngene apane. Nangkene sunsek ngene. Eh! Aja. No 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 no. Lah gondrong juk suno. Ah. Kowe njaluk sapa sing iki? Karene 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 kok nyanyi nyanyi. Karene karene karene. Oh ma. Apa tarik? Ya apa? Aku di. Ayo Rene Rene. Oh no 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 no. Ini kini entek biasanya mas. No. Ini belum rontok. Ah, iya. Entek. Akembang wae. Sik. Emang metu nonton apa to, Mas? Nonton apa jane to? Anak-anak kok nonton kaya ngono. Oh, main. Dire rene bendolane. Main apa to rene bendol? Kuwi ben dadu nak kowe. Sarcil, sarcil. Pa. Cit. Sarwi.
nang kono kan loro to. Loro. Kuwene lho enak licok-licok lho enak. Nang kono landepe ranggendah kok gak muni muni dah. Hop. Stop. Gak muni sing buri yo. Astagfirullahaladzim, ki mau lakon apa to, Mas? Aku biasanya bendino ki kalem lho, Mas, rata urip kluget-kluget ngono iki rata. Aku ki mau kilap nang ngene Pak sapa ki mu to, Mas? Pak Mas Yuri. Ah, yo kok kudu kluget-kluget ki ya. Apa sing tukang ngebas pi ya? Abe. Oh, abe. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Oh, ngaten. Nggih, nggih. Jenjeh, Pak. Nyedak candak ora kabel iki. Anjing. Nggih, ben tukang bensin. Anu, Pak, anjing. Onji, Pak, nggih napa lagune? Tukang bensin. Onji. Tak guli sae angel gone sarung kok. Sing pundi? Sing pundi? Mboten jenengan sangone to, Bu? Bagi kok yo mandir. Ayo Rana ya. Panas. Ki tutuk ora, Cak? Ki nak lewate kono ora tutuk, yen lewate kene tutuk. Lewat kene wae. Oh, utan. Loh. Lah dikeroi barungan lewat opo piye kok malah dewedi. Ah. Sempati kene, Dik. Cak wedok kok sunati. Sun. Oh, sun. Sun Pak Dik. Oh, sun. Ajeng lewat namung ajeng lewat. Mang betake mriki kula dugi mriki nggih. Timbang adike mengke wedi nggih. Kangge mriki sing kang gadah damel. Haling. Kentir. Cah kentir jerine Mas kowe. Aja kentir-kentir to. Ya Allah. Aku dhisik ya glowing lho Mas. Guru-guru saiki iki lho, corona kesuwen aku ora tau perawatan yo. Lagi. Harus sekali-sekali ya Pak dicedhaki sing kulu-kulu yo Pak, cedhaki ayu terus yo kapan yo Mas. Niki biasane perawatane teng Alicia Skincare Pak. Saiki perawatanku yeah. Perawatan lumpur Mas. Lumpur Pak. Nggih. Yeah. Dadi gak nang salon lumpur, gak nang sawah bleketokan. Bleketokan. Blekok tok. Nggih. Irung ini gila ibu es gada damel Mas eh, mau wancungin erti Mas. Buangir tenan, kok persis kau ya anak eh. Angge. Umumnya kau anak di rumah, kok malah kau bawa di rumah anak. Dah. Eh kita angkut sesasingkas nak bisa cakap mainnya aku glowing tenan. Besok perawatan. Besok perawatan. Di angkut si Pak Mas Yuri. Iya. Kan kau tuh satu Mas. Dah kau jarat gulek nak kursen. Angge Pak. Pan betul apa? Iya nih, orang apa ngurusi kue, yang ngurusi bojone dewi, wong bojone ya pengen ayu. Dah, bojone Pak Mas Yuri pengen ayu. Ayu, aku elah. Kulu. Iya, sing penting tok satu kok Pak Mas Yuri. Mengkora rati sangoni, nanti. Sangoni. Sangoni. Oh lah. Oh, mau sabon. Wangi nendek mau sekolah bayar ya wes. Alhamdulillah. Tambahan. Enci. Panas hutan. Ala hutan panas. Aling. Acaping gunung. Surat karo Bu Mas Yuri. Ngoten. Bu Slamet. Ki Bu Slamet lho, Mas. Oh, Bu Slamet. Lah, Pak. Nggih. Oh, niki Bu Slamet Suprihat.
Tin. Mosok tenanan no. Jenenge wong wedok ning Slamet. Mosok awake dhewe kon prihatin moh aku. Aja. Wong uripku seneng kok kon prihatin. Iya ya. Nadian wadon sarta mane banyu bening Bapa dipun aturi pinarahan mriki rumpiyin monggo Mbok kagem Bapa monggo Mbak Sasa Bapa dipun aturi pinarahan mriki lirik rene nduk tak golek sing nom-noman iki lirik nyedaki bose onji nggih yeah. Kene ring rene rene ring rene rene ring apa mriko angsal ayu Bu Nek zaman perjuang yo ke yo ke yo ke
sampun diaturi ngaturi pambudhalanipun bapa. Bos. Oh, bakul sayur. J, 200, Pak.